Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi da'imil ihsani falhamdulillahi qadimil awali al akhiril baki bila summa salatu فعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة فالله موجود قديم باكي مخالف للخلق بالإخلاق وقائم غني وواحد قدير مريد عالم بكل سميع البصير المتكلم له صفات سبعة تنتظم فقدرة إرادة sing burung gawa jubo ilmu kalamun istamar wajaizun bifadlihi wa adlihi tarkun likulli mum في عليه أرسل أنبياء ذوي الفطانة كانت سنة سبلاه لور مجو كيوان تبليغ والأمانة وجائز من أراضي بغير نقص كخاف في الأراضي إسمادهم كسائر Mbak-mbak sing buri maju Badun wafa Abdalul malaika Wal mustahilu Dukulli wajibin Fafadli khamsina Bihar
hukmin wajibin tafsilu khamsati wa ish minaladzim kulla mukallafin fahakik wakhtanim hum adamun idrisunohun hudumah salih wa ibrahimu kullu mutaba ludun wa isma'il lu ishaqun kadaya Yaqubu Yusufu wa Ayyubu Tadasu Su'aybu Haruna wal Musa wal Yasa Zulkifli Dawuda Sulaimanu Taba sing terlambat ngedut Ya Yunus Zakaria ya ya Isa khatimun dakhaya alaihimus salatu wassalamu Mbak menang sing lanang to. Mbak menang. Mbak-mbak sing ngomong. Adidun malikun warid wa nuhdada lambat ngadekang la ulama sabir rasul fahangku tasli di sebelah lor maju nunami min akhirin wajab wa kulli makana bihi minal ajab khatimadun fi zikril bagil wajibi mbak-mbak maju, sing buri maju Kalafin miwajib
Muhammadun Rasulillil alamina rahmatan wa fudila Abu Abdullah fi Abdul Muttalib wa Hashimun Abdiyum fi Andasib wa Ummuhu Aminatun Zuhiyya Arda Adhu Halimatun Sadiyya Ridu bima katal amina wafatu bita batal madina atama qabla alwati arba'ina wa umruhu qadja wa zasitina hatun awladuhu faminhumu salasatun minas عبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سريا فأمه ماريا القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم ستة فخذ بهم وليجا أربع من الإناس تذكر رضوان رب للجميع يذكر فاطمة زهراء وبالها علي وابناهم مسيم ضني قبلهم جاري زينب وبعدها رقايا وام كلثوم زكت رضيا أنت سني سواتي وفاد المصطفى حيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة صوت وسودا صفية ميمونة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرديا يعمه عباس كذا عمته صفية ذات حديدا
وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى أرض للسماء حتى رأى النبي ربا كلما وعن غير كيف وانحسار وافترض عليه خمسا بعد خمسين فرد وبلغ الأمة بالإسراء صدقكم بتصديق له وبالعروج صدقها فأهله هذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة نظيم تلك أحمد المرزوقي من ينتمي لصديق المصدوقي الحمد لله صلى سلم على خير من تعلم والحال والصبر وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص الأمر والنفع كل من بهيك استغربني وأسأل الكريم إخلاص الأمر والنفع كل من به قد استغل أبياتها ميزون بعد الجمال تاريخها لحي غر جمال سميتها عقيدة الأوام من واجب في الدين بن تمام الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم sing ora jamaah subuh ya ngadeg yo. Halo sing kurun ditakzir wingi-wingi. Halo. Eh semane. Tanggal 20. Saya tanggal berapa sih?
20. Berarti mau isuk iki kang nggih. Sing gurun ditazir kang Haji, kang Awal, kang Idin, kang Salman. Sadir wis ngatur kabeh. Sing ora subuhan kang Hilmi Aziz, kang Ar Iya, kang Idin, kang Alfi, kang Nizam, kang Ihsan. Wis ngatur kabeh. Kang Nizam. Wis ngatur kang Nizam. Sing ngadat bolak-balik wis diles durung Kang. Wis napa? Wis direkap. Ning komputer apa ning tulisan? Komputer di print ke delete ya. Ayo sapa sampean apa Kang Hamid apa Kang Anas? Cukup rekapane. Sing bolak-balik ya Kang Anas. Rekapan sing bolak-balik. Iya. Iki banyu pijukan dikuras ora? Heh. Mboten ya isih ya. Ya. Renang. Pun ayo diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi fid dharaini. Amin. Nanti Kang, renang. Oke, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo diwaca bareng-bareng. Fa illam takun. Monggo lamun ora ana sapa sira. Salaita. Iku salat sapa sira. Fi baitika. Ing dalem omah sira. Rakaatil fajri. Ing rong rakaate salat sunah fajar. Fayudzi'u mongko nyukupi ka ing sira ada uhuma apa nekani rakaatil fajri anit tahiyati anduh saking salat tahiyatul masjid fa idza faraghta monggo tatkalane rampung sapa sira minar rakaataini saking rong rakaat fanwi monggo niato sapa sira al itikafa ing itikaf niate piye. Kang-kang sing ngadek wis iso. Pojok kulon piye, Kang? Niate etika pripun, Kang? Ora ana ning kono mbok goleki. Wis tau etika napa dereng? Dereng. Sing kan diabang. Merah mempesona, ayo. Ya, isae. Nawaitul i'tikaf lillahi taala. Niat ingsun i'tikaf krana Allah taala. Gampang niat di untuk dipraktekno. Wad'u, ya. Lan donga sapa sira? Bima kalawan donga. Da'a kang donga. Bihi kelawan ma. Rasulullah sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da rak'atil fajri ing dalam sakwise rong rakaate salat sunah fajar
Fakul mongko ngucap sapa sira. Allahumma inni sak temene ingsun as'alu iku nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan rahmatan ing rahmat min indika saking ngerso Tuhan tahdi nuduhaken Tuhan biha kelawan rahmat kalbi ing ati ingsun watajma'u lan ngumpulaken Tuhan biha kelawan rahmat syamli ing perkara ingsun watalumu lan ngumpulaken Tuhan biha kelawan rahmat syaksi ing biro-biro perkara ingsun wataruddu lan balekaken Tuhan biha kelawan rahmat ulfati ing demenan ingsun watus olehu lan bagus agen Tuhan biha kelawan rahmat dini ing agomo ingsun watahfazu lan ngerakso Tuhan biha kelawan rahmat ghaibi ing perkara ghaib ingsun watarfa'u lan ngluhuraken Tuhan biha kelawan rahmat syahidi ing perkara batin ingsun watu zaki lan bersihaken Tuhan biha kelawan rahmat amali ing amal ingsun watu bayidu lan mutihaken Tuhan biha kelawan rahmat wajhi ing wajah ingsun watul himuni lan nuduhaken Tuhan ni ing ingsun biha kelawan rahmat rusti ing bagus-bagus ingsun watapudi lan nekaaken Tuhan limaring ingsun biha kelawan rahmat hajati ing hajat ingsun watosimu lan ngerekso Tuhan ni ing ingsun biha kelawan rahmat mingkul lisuin saking saben-saben perkara Allah. Allahumma inni satemene ingsun as'alu iku nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan imanan ing iman kholison kang murni daiman kang langgeng yubashiru kang tetemu apa iman kalbi ing ati ingsun wayakinan lan keyakinan sodikon kang bener hatta alamu sehingga weruh sapa ingsun annahu ing sak temene kelakuan layusiba iku ora ngenani ni ing ingsun illama kejaba apa barang katapta kang wis nulis Tuhan hu ing ma alaya ing atase ingsun wa rabbi lan mugi ridho Tuhan ni ing ingsun bima kelawan barang kosamta kang wis bagi Tuhan hu ing ma limaring ingsun yeah. Terusane dungane iki
awakeh dungane. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid-dharaini. Amin. Dungane maneh donga sing wis dilakoni karo Kanjeng Nabi, donga sing wis tau di panjatno karo Kanjeng Nabi, sing wis tau disuwun karo Kanjeng Nabi. Iki donga iki. Allahumma duh Allah. Inni satemene ingsun. Inni satemene ingsun as'alu iku nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan. Imanan ing iman jaluk ning gene Gusti Allah keimanan. Moga-moga husnul khotimah. Iman sadikon kang bener. Sadikon kang bener. Wa yakinan lan ing keyakinan. Wa yakinan lan ing keyakinan laisa kang ora ana. Laisa kang ora ana badahu. Badahu iku ing dalem sakwise imanan. Laisa kang ora ana badahu iku ing dalem sakwise imanan. Kufurun apa kufur njaluk ning gene Gusti Allah muga-muga ditetepno iman. Iman sing sakwise iman terus, iman sing iman terus sampai akhir hayah nggawa iman. Ora kok iman sing sakwise iman malah dadi kufur. Mergane akeh wong sing asal iman, ibadah apik, njungkung ibadah apik, ya kan, tapi akhire malah nggawa kufur. Iki akeh. Makane awak dhewe aja ngerasa aman. Masih saiki awak dhewe bener-bener iman ning gene Gusti Allah. Ora ngerti sesuk nalikane mati malah nggawa apa jenenge mau kemurtatan, nggawa kekafiran. Aja sampe makak nundunga njaluk ning gene Gusti Allah, njaluk imanan sadikan yakinan laisa badahu kufurun, sing terus iman mak sampe mati tetep nggawa iman. Was'alu lan nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan. Nyuwun rahmatan ing rahmat analu kang merkoleh sobo ingsun biha kelawan rahmat. Syarofa karomatika ing kamulyanane Tuhan. Syarofa karomatika ing kamulyan kamulyanane Tuhan. Jaluk rahmati pengiran sing kanthi krana rahmati pengiran iku awak dhewe isok merkulih, isok menggapai kemulyanan sebab kemulyane pengiran. Oleh jaluk iki mau oleh merkulih kemulyanan kabejan keenaan kemuliaan fit dunya ing dalem dunya, wal akhirati lan akhirah jaluk kamulyan ning jerone dunya karo ning jerone akhirah. Ora kok ming jaluk ning dunya tok, ora kok ming jaluk ning akhirat tok, tapi nek iso dikei kamulyan karo Gusti Allah fit dini wal akhirah ning dunya ning akhirat tetep dikei kamulyan. Allahumma duh Allah, inni satemene ingsun as'alu iku nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan. As'alu iku nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan al fauza ing bejo ing kabejan ing keberuntungan indal liqa'i ing dalem nalikane tetemu. Indal liqa'i ing dalem nalikane tetemu ketemu ning gene ngersane Gusti Allah sebab mati. Ya kan,
apa jenenge moga-moga awake termasuk minal faizin, termasuk golongan-golongane wong-wong sing bejo isok ketemu ning kene, isok ketemu karo ngersane Gusti, Gusti Allah. Piye carane pengin ketemu karo Gusti Allah? Yaiku kelawan mati. Ora iso ketemu karo Gusti Allah urip kok ketemu Gusti Allah ora iso nek kapan nek saliyane wong-wong khos, wong-wong tertentu kecoba nabi, para nabi. Iki njaluk semoga iso termasuk awak dhewe iki bejo indal liko nalikane ketemu. Wasabro lan ing kesabaran, jaluk maneh wasabro lan ing kesabaran indal qodoi, indal qodoi ing dalem nalikane qodo, indal qodoi ing dalem nalikane pesten, ing dalem nalikane pesten. Jaluk supaya dikei kesabaran nalikane dikodo, dipesti karo Gusti Allah awak dhewe termasuk wong-wong sing susah umpamane oleh belai, oleh musibah, mergane iku wis kodoke Gusti Allah. Njaluk supaya awake dhewe iku dikei kesabaran nerima ning gene kodok godare Gusti, Gusti Allah. Wa manazila syuhada ilan ing biro-biro derajati, biro-biro syuhada. Wa manazila syuhada ilan ing biro-biro derajati, biro-biro biro-biro syuhada. Njaluk supaya adewi ikimu oleh derajati biro-biro wong sing podo mati syahid ing jeruni swarga, ning ing dalem oleh diparek no wong-wong syuhada ning gane Gusti Allah. Njaluk supaya awak dhewe iki mau, meskipun awak dhewe iki mau ora termasuk syuhada, ora termasuk wong sing mati syahid belani agamane Allah, muga-muga awak dhewe iki oleh derajate para syuhada ning jerone swarga bareng-bareng karo wong syuhada. Wa aisal suada ilan ing wa aisha suada ilan ing panguripane wong kang bejo, wa aisha suada ilan ing panguripane wong kang bejo. Njaluk awak dhewe iki diuripno kanthi kaya kaya uripe wong-wong sing bejo nalikane urip, uripe apik, uripe bejo ya kan sering nglakoni taat ning gone Gusti Allah, nerima apa sing wis dikai karo Gusti Allah, qanaah ya kan, qanaah sing min ghairi ta'abin, sing tanpa kepayahan, sing tanpa kangelan, golek rezeki ya kaya ngono, ora kangelan, ora ngoyo. Oh ya kan, jaluk penguripane wong pira-pira wong sing bejo. Wan nasrolan ing pitulung alal ada ing ngatasi pira-pira musuh, alal ada ing ngatasi pira-pira musuh. Jaluk pertolongan ing Gusti Allah saking musuh-musuh, musuh sing rupa setan, musuh sing rupa wong-wong kafir, musuh-musuh sing saka nafsune awake dhewe. Iki njaluk pangreksa, njaluk pitulung ning kene ngersane Gusti Allah. Saya maneh minan nafsi, awak dhewe iki nek kapan musuhi apa jeneng iki mau, nahan saka musuh sing rupa setan iso, nahan sing musuh sing saka menungso iso, tapi awak dhewe iki kalah karo musuh sing saka awake dhewe yaiku nafsu. Iki sing angel dhewe iki nafsu. Jihadun nafsu, merangi nafsu iki sing paling angel. Nafsu iki ya termasuk musuh, ojo sering-sering dituruti nafsu iki mau. Ya kan, an-nafsu katifli insuhbi, an-nafsu katifli i. Kenapa nih kaya berudaya kan, nafsu iku padha karo bujah sing disapeh. Disapeh iku diapa no? Disapeh iku dilepas sangka nyusu. Bocah cilik iku nek ora disapeh ya sampe gedhe isih nyusu. Nafsu ya kaya ngono, nafsu iku kudu disapeh. Ya kan, nek nafsu iki mau ora disapeh kok dituruti terus, ya wis awak dhewe kalah karo nafsu iki mau. Njaluk pitulune ning Gusti Allah saking pira-pira musuh
yang musuh rupa setan, rupa sing saka wong-wong kafir, ya kan, apa maneh musuh sing saka awake dhewe, yaiku rupane rupa nafsu. Metu, ya kan, nek ora wayahe metu, ora ana apa jenenge iki mau ora kebutuhan, ora sah metu, ya kan, jajan sing enak-enak iku lek kabeh karena nafsu, kudu diperangi, ya kan, metu janjian mbamane kudu diperangi. Ojo kok dituruti ae pisan pintu janjian terus, ya kan. Hanif, endi sing jenenge Hanif? Wa murafaqatal anbiya'i. Ngono iku ya nek iso ya janjian ya janjian. Ya ngopo kaya apaan kaya melu-melu janjian karo sapa, Pan? Janjian-janjian ki ya delok-delok panggonane. Kok ayo iki piye to? Iki ketara akeh iki mesti nek ayo. Maksude piye? Aja sampe nggawa elek jenenge pondok. Aja ngelek-ngelek jeneng santri. Janjian kono sing adosan ngono lho. Ya kan sing aduh ning ndi? Ning omahe langsung ngono lho. Karuan kendel jentel. Maksudnya aja sampai konangan. Konangan sapa ya mbuh? Ya mbuh. Ya kan. Kon umpamane iki mung umpama ya kan. Ha kok janjian ning tan desa umpamane. Magayane mlaku ndel. Koyoke khusuk berangkat kuliah mlaku. Dek tirakat temen wong ki kan. Dilalah tekan tan desa tak kira tuku gorengan dilalah gonceng wong. Ya kan yo. Maksud iki engko nek kapan pas bonceng iku ana wong kampung ngerti lho santri Al Muhsin koyo ngono tibake. Ya kan? Oh sing kena sapa? Ora sampeyan. Sing kena ya pondoke wong kampung ora kenal karo sampeyan kok. No. Ya sing kena pondoke. Ya nek iso ora usah janjian. Nek iso tapi. Ketoke kok ora iso ya Kang ya. Yo Kang Hanif. Kang Hanif. Oh, iki kan masalah nafsu iki, nafsu. Jan kabeh iku kudu diperangi. Ya. Wan nasra lan pitulung alal a'dai ing atase biro-biro musuh. Karuan nek gojek ngono, karuan nek apa? Grab ngono ya kan. Nek grab ngopo kok mboncenge sampai ning tandeso. Ning kene kan ra masalah. Monggo keke sisuk pacare kok kon nganggo jaket grab. Modus iku modus. Tapi yo ana sing model kaya ngono iku tak titeni plate ket biyen pancet plate. Ana ya kan siji wong sing pesen ya iku tok, plate sing jemput ya wong iku tok. Iki ora tukang gojek ya ora drive iki pasti ya nganune terus nggo jaket ngono tok. Konangan kapok. Bon. Sing ngrasa nek sing ora ngrasa ya terlalu ngono. Rasa ora, Kang? Waduh. Wa murafaqatal anbiya'i. Bu kok meneng-meneng ki awak mripatku ya awas ternyata. Tekan kono-kono oke. Okay. Meneng-meneng ki karo ngematke siji loro iki ya karo ngapalke ngono. Dadi nek heleman iku nek iso nggo masker men tak ketok aku. Menrakonangan lambine ya aja ikae ku wae sunangan kuntan wa murafaqatal anbiya ilan ing
jaluk-jaluk ing kekancan biro-biro nabi wa murafaqatal anbiya ilan kekancan biro-biro nabi. Allahumma duh Allah ini satemene ingsun unzilu iku manggonaken sapa ingsun bika kelawan tuan hajati ing hajat ingsun ini satemene ingsun unzilu iku manggonaken ingsun bika kelawan tuan hajati ing hajat ingsun jaluk ninggeni pangeran hajat-hajate kebutuhane kabeh awak dhewe nyuwun ning kene ngarsane pangeran. Mergane donga iku termasuk ngibadah. Ud'uni astajib lakum iku wis perintah Gusti Allah ning kene umat Kanjeng Nabi kongkon donga. Masya iku wis dipesti karo Gusti Allah tapi awak dhewe sebagai hamba sebagai apa jenis kaulo ngerasa nek awak dhewe iku muftakir wong sing butuh awak dhewe iku njaluk hajat-hajat kabeh iku njaluk ning kene ngersane pangeran wa indo ufa senajan apes ra'yi apa pendapat ingsun wa indo ufa senajan apes ra'yi apa pendapat ingsun wa qasara lan pepeko amali apa amal wa qasara lan pepeko amali apa amal ingsun waftakartu lan butuh sapa ingsun ila rahmatika maring rahmat Tuhan waftakartu lan butuh ingsun ila rahmatika maring rahmat Tuhan fa as'alu mongko nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan ya qadhiyal umur zat kang mutusi pira-pira perkara ya qadhiyal umur zat kang mutusi pira-pira perkara wa ya syafi'as sudur lan zat kang marasaken pira-pira ati lan zat kang marasaken pira-pira ati sangka lara larane ati iku nek kapan ati duwe rasa dengki ati duwe rasa hikti unek-unek ati usih duwe rasa apa meneh gumedi duwe rasa sombong ati sing duwe rasa apa jeneng paling apik dhewe ati duwe rumangsa paling taat dhewe ra tau melanggar dhewe mamane ya kan apik-apik dhewe ya iki ya ya syafia sudure zat kang marasaken pira-pira ati kama tujiru kaya oleh nyelametaken Tuhan kama tujiru kaya oleh nyelametaken Tuhan bainal buhuri ing dalem antarane pira-pira segara bainal buhuri ing dalem antarane pira-pira segara Tuhan zat sing marasaken ati panjenengan wis nyelametno sangka pira-pira segara nyelametno antara banyu asin karo banyu tawa apa jeneng mok meskipun sejajar meskipun gandeng tapi ora iso campur kaya olehmu ngreksa banyu segara iki mau antujiro ing yen to nyelametaken tuani ing ingsun antujiro ing yen to nyelametaken tuani ing ingsun min adzabis sa'iri saking siksa neraka sa'ir min adzabis sa'iri saking siksa neraka sa'ir wa min da'watis suburi lan saking pengundang kerusakan wa min da'watis suburi lan saking pengundang kerusakan wa min fitnatil kuburi lan saking fitnah kubur wa min fitnatil kuburi lan saking fitnah kubur Allahumma duh Allah ma utawi barang kosuro kang
cupet anhu sangking maroyi opok pendapat ingsun wado uvalan kang apes anhu sangking ma amali opo amal ingsun walam tablug lan ora tem olan ora tumekohu ing maniyati opo niat ingsun wa umniyati lan angen-angen ingsun min khairin bayane kebagusan wa atta kang wis janji tuanhu ing khairin ahad dan ing wong swiji min ibadika sangking biro-biro kaula tuan au khairin utawa kebagusan anta kang utawi siro mukti iku dat kang awehu ing khairin ahad dan ing wong swiji min kholkika sangking makhluk tuan fa ini mongko iku sak temene ingsun argobu iku demen sopo ingsun ilaika maring tuan madep jaluk negeni ngersani tuan fihi ing dalemma fihi ing dalemma wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun ka ing tuan iyahu ing ma ya rabbal alamin he zat kang mangerani wong alam kabeh Allahumma duh Allah ij'al mungkin dadosaken tuan mungkin dadekaken tuan na ing ingsun hadina ing biro-biro wong kang nuduhaken muhtadina tur biro-biro wong kang oleh pituduh ghairo dolina kang ora biro-biro kang sasar ghairo dolina kang ora biro-biro kang sasar wala mudillina lan ora biro-biro kang nyasaraken lan ora biro-biro kang nyasaraken harban kang merangi liada ika maring biro-biro musuh tuan silmantur kang bagusi li aulia ika maring biro-biro kekasih tuan nuhibbu demen sapa ingsun bihubbika kelawan demen tuan nuhibbu demen ingsun bihubbika kelawan demen tuan annasa ing manungsa wanu adilan nyatru lan musuhi ingsun bak bi adawatika kelawan oleh nyerak oleh musuhi ing tuan wanu adilannya terus sapa ingsun bi adawatika sebab utawa kelawan oleh nyatru ing tuan man ing wong kholafa kang nulayani sapa man ka ing tuan man ing wong kholafa kang nulayani sapa man ka ing tuan min kholkika saking makhluk tuan Allahumma duh Allah hadza utawi iki addu'a iku donga wa alaika lan iku ing atase tuan al ijabatu utawi nyembadani wa hadza utawi iki al juhdu iku kekuatan wa alaika lan iku ing atase tuan atukelanu utawi tetanggenan wa inna lan sak temene ingsun lillahi iku kedue Allah wa inna lan sak temene ingsun ilaihi maring Allah rajiuna iku biro-biro wong kang bali wala haula lan ora ana daya sumingkir ngedohi maksiat iku maujud wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni taat iku maujud illa billahi kejaba kelawan pitulungi Allah al-aliyyi kang luhur al-azimi kang agung Allahumma duh Allah zal habli kang duweni agama asyadidi kang bener utawa kang kuat
wal amri lan perkoro ar-rasyidi kang bener. As'alu nyuwun sobo ing sun ka ing tuan al-amna ing aman. Al-amna ing aman yaumal wa'idi ing dalem dinone pengancam. Yaumal wa'idi ing dalem dinone pengancam sisuk ning jerone akhirat ning jerone dino kiamat. Wal jannata lan ing swarga yaumal khuludi ing dalem dinane langgeng yaumal khuludi ing dalem dinane langgeng langgeng mlebu ning jerone swarga kanggone ahli swarga lan langgeng ning jerone neraka kanggo wong sing ahli neraka. Ma'al muqarrabina sertane pira-pira wong kang parek wira-wira wong kang den parekaken ma'al muqarrabina sertane pira-pira wong kang den parekaken asyuhudu pira-pira kang ningali maring pangeran asyuhudu pira-pira kang ningali maring pangeran arruka'i sujudi kang akeh solate arruka'i sujudi kang akeh solate almufina piro-piro kang nuhoni almufina piro-piro kang nuhoni laka maring tuan bil uhudi kelawan piro-piro janji bil uhudi kelawan piro-piro janji innaka sak temene tuan rohimun iku zat kang welas wadu duntur zat kang demen wa innaka lan sak temene tuan taf'alu iku agawe tuan ma ing perkara turidu kang ngarepaken tuan subhanaman kelawan moho nyucikaken zat ta'at tofa kang persifatan sopoman ta'at tofa kang persifatan sopoman bil izi kelawan mulyo wakolalan kang lindih sopoman wakolalan kang ngalahaken sopoman bihi kelawan al izi wakolalan kang ngalahaken sopoman bihi kelawan al izi subhana man kelawan moho nyucikaken zat labisa kang menganggoni sopoman labisa kang nganggu sopoman kang menganggoni sopoman al-majda ing agung watakar romalan kang paring kamulyan sopoman watakar romalan kang paring kamulyan sopoman bihi kelawan al-majda subhana man kelawan moho nyucikaken zat layam bagi kang ora sayukjo ora semestinya atas bihu opo nyucikaken illa lahu kejobo maring man illa lahu kejobo maring man subhana zil fadli kelawan moho nyucikaken kang duweni kautaman kelawan moho nyucikaken zat kang andueni kautaman wan ni'amilan piro-piro kenikmatan subhana zil judi kelawan moho nyucikaken zat kang andueni sifat loman subhana zil judi kelawan moho nyucikaken sifat kang andueni sifat loman wal karomi tegese loman wal karomi tegese loman utawa wal karomi lan kamulyan subhanallazi kelawan moho nyucikaken zat ahsa kang ngitung sapa allazi kullasyai'in ing saben-saben suwiji fi ilmihi kelawan ilmune allazi Allahumma duh Allah ij'al mugin dati akan tuan limaring ingsun nuron ing cahaya nuron ing cahaya fi kolbi ing dalem ati ingsun wa nuron lan ing cahaya fi qabri ing dalem kuburan ingsun
wa nuron lan ing cahaya fi sam'i ing dalem pangrungu ingsun fi sam'i ing dalem pangrungu ingsun wa nuron lan ing cahaya fi basori ing dalem peningal ingsun wa nuron lan ing cahaya fi sya'ri ing dalem rambut ingsun wa nuron lan ing cahaya fi basyari ing dalem kulit ingsun wa nuron lan ing cahaya fi lahmi ing dalem daging ingsun wa nuron lan ing cahaya fi dami ing dalem getih ingsun wa nuron lan ing cahaya fi izomi ing dalem balung ingsun wa nuron lan ing cahaya mimbaini adaya ing dak saking ngarep ingsun wa nuron lan ing cahaya min khalfi saking buri ingsun wa nuron lan ing cahaya an yamini saking tengen ingsun wa nuron lan ing cahaya an shimali saking kiwa ingsun wa nuron lan ing cahaya min fauki saking dhuwur ingsun wa nuron lan ing cahaya min tahti saking ngisor ingsun Allahumma duh Allah zid mugi nambahi tuan ni ing ingsun nuron ing cahaya wa a'ti lan mugi maringi tuan ni ing ingsun nuron ing cahaya a'zama nurin kelawan luweh agung-agunge cahaya waj'alan mungkin dadekaken tuan li maring ingsun nuron ing cahaya birahmatika kelawan rahmat tuan ya arhamar rahimin hidat kang luweh welas-welase pira-pira kang welas ya arhamar rahimin hidat kang luweh welas-welase pira-pira kang welas wallahu a'lam bisawab komplit tuh. Nah, jadi ini.